Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha 'akifin. Qala hal yasma'unakum iz tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macakno alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing critane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing critane Nabi Ibrahim. Wa yudaru lan den badal mihu saking dawuh Ibrahim apa dawuh iskola Nabihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim Nabihi maring bapak Ibrahim maqamihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuh mata budu, mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau pada jawab sapa kaum nak budu asnam. Nak budu nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu pada jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak budu asnaman liya akifu supaya padha ngatosno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanazalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi tegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem mekurina ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab bil jawab ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temriku boten. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana apa padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Ibtatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh ing abad tumbuh lamun nyembah sira kabeh kum ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak biturum lamun ora nyembah sira kabeh kum ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe donga? Kalu padha jawab sapa kaum bal wajadna balik metuhi kita abana ing pira-pira bapak kita. Kadalika ing hale kaya mongkon-mongkon ibadah ya paluna padha nglakoni sapa abana. Sapa berdune mislah ngene iki. Mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhiruni saya aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kuwe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innahum adu. Mongko sak temne kabeh ku adu musuh iki kedue ingsun. Kuwabe musuh kula kudu tegese ora nyembah ingsun kum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni aku. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa allazi khalaqani fa wa yahdi. Allazi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa wa mongko lazi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Walazi lantat wa kang teladi timu ning keimangan sapa lagi nek ingsun wae kini lan maringi siraman to maringi minuman sapa lagi nek ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun bahwa mongko teladi ku yasfini iku marekno sapa lagi nek ingsun. Walazi lantat yumitune kang matekno sapa lagi nek ingsun sumaiki mongko nuli nguripno sapa lagi nek ingsun. Walazi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayah kira ento nyepuro sapa lagi nek ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya medine ing dalem dinane pembalasan ayu jazai sisi dina kualas. Rabbi do pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wal hikni lan kula aturi nemokno panjenengan. Li ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wat alan damel panjenengan limaring ingsun disana segen ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman khatanan kang bagus fil akhirin ing dalem wong sing sakwise kula. Ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teko sapa ladina badhe sakwise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat.
Wasalan kula aturi damel panjenengan ingsun ing warasati jannatin ing saking pewaris-waris warga naim. Emiman tegese setengah sange wong yuto kang den paringi sopman ha ing jannatin naim. Waqfir li abi innahu kana minadh-dhalin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satane abi ku kana ana sapa abi minadh-dhalin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu gambar maringi tobat panjenengan ali ing atase abi. Fatasfiro mengkonya pura panjenengan aku maring api. Wahada utawi iki qabla ayat tabayana sing ento jelas lagu ketu Ibrahim ku ana satemene abu, anaku anak baru iku adu lillah itu musuh pangeran. Kama ko den perkara bikra kang den setema fi surat Ibrahim ing dalam surat Baroah. Wala tusini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tabdhok ni tegese mempermalukan panjenengan ingsun ya mau patuna ing dalam dinane den bangkitno sapa ngake inaku tegese bangkitno sapa manusa. Ayat qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banin. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaat apa malu napa dunya wala banin pira prana lanang ahadan ora manfaat ing sapa wae. Illa man atawa lakin man sekretane wong atakan suwan sapa man Allah ing Allah dikol lan ati salimin kang selamat minasirki sanging kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa taiki ku kabeh mukmin iku atine wong mukmin. Fa innahu yanfa'u dzalik. Fa innahu mongko sak temene iki qalbul mukmin yanfa'u bi manfaati ing qalbul mukmin. Apa dzalika mongkon-mongkon ikhlas al-malu wal banin. Terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadid. Wa balimalih yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadid. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak wis duwe ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku dhuwit sing tau disedekahno ning dunya yo manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat ku anake gento iku perkara. Iki ayate jelas iki yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa lagi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal dongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku musma'alih wong Islam sak dunya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia itu pecahan-pecahan sing ra jelas mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa menentang, misalnya wong ra cocok hitung dino mayit, 40 dino mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balik lagi, kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau menentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan ida matamu atam ing koto amalu ila mensaratin sedekah tenebo dari yasin awit menyinta fauqihi awalatin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anak itu ngano gak sadar ning hadis iku ana walatin sholihin paham sholihine iku ora kesampaian kadang dungane biyan tapi boten napa saleh iku kadang keliru rame-ramenan donga sing penting saleh sih. Jadi anak sing saleh sing donga dari ora kok anak sing donga anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih gum-gum Nabi rasa ngendikan soleh, tapi hampir riwayat itu orang kata soleh. Cara Nabi ngendikan awalatin ya ulang ya rasi benak. Tapi ini mereka awalatin, ya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Nanti kalau nanti mitung dinani manjit, tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu dari MC ini acara doa bersama, jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah tunggu Qur'an diskusi dulu. Pak kalau tahlil kan mutawaleh, tapi kalau doa kan bersamalah. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uning-uning. Soalnya sementing orang geremeng, aku orang geremeng yang benar sementing rawat. Bapak malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama jadi.
Aku mbek kowe ora penting malaikate ngatesi ini nganggo istilah apa. Kok mergo penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mek sampeyan sing penting sing ngomong. Ya, tapi nak ayatnya jelas ya, sing darani kiamat itu yaumul la yanfa'u malun wala banun illa. Jadi ana istisna, jadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake yo manfaat. Dunyane gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di video soleh. Kelas A, misalnya soleh kelas A sekore 10. Anak putu ini mulai rapati ngalim, mulai senang duit, mulai bulat. Terus putu tambah bulat. Sikit tambah bulat. Tapi saya Islam, nah, sholat ya mati mulon, salam ngalor sih, pokoknya saya normal aja. Tapi salim, senang duit, senang proposal macam-macam loh. Kelakuannya itu bulat. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaqatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaq wa nabiyim zurriyatuhum wa ma alasnahum min amalihim di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C cuman keluarganya itu dipadakno bae mergo bae cuman swarga mesti takok di putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Ora sampean ora iso diwalik, mbae terus dilok nang swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing menawa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Mana sing ya pancen nasib pangeran ngoten niku bali ka fatlu wa yuti napa mayat. Itu kula percaya. Terus logikane itu gampang, lan kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas kok. Saleh salat iki saleh, terus ngaku kaulane pangeran iki saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ono sing saleh papan atas, ono saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nanti nyun sewu, nanti zina, nanti maling, nanti korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora miripno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora nyurung ing dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Jadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke paman takulat mawadi. Jadi korupsi ne yo akeh nyumbang masjid. Yo akeh. Lha nek wong wedok dilalatene prapatan ya sore nekani diwosan lho kiai sore. Kowe ku ngel-ngel malih kok harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatetnya kan kudu jelimet kan. Sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngene kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya paman takulat mawadi. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketikane tafsir sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Kemanane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah taqala jannah. Sono sahabat takok wa injana wa intaroko senan jantung di masa lalu nanti nyolong. Nanti dino jawab Nabi wa injana wa intaroko. Senan jantung punya masa lalu yang ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ini itu, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang ini pokoknya syaratnya sitok, dongo nak nen rokok itu jadi kafir, nak nganti dewan berat, pokoknya nak nganti dewan itu berat, karena nanti ceritanya itu orang-orang sini itu surga ini jadi kafir. Yang dosa-dosa besar ini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika sejar wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan hukum iman. Nanti bukti ini gunanya apa tahu kita. Gue ngelapat la ilaha illallah Muhammadur nyatanya temen rokok orang aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing tahu kita tetep beda iku. Diangkat. Nah
nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat. Kepengenan ora tersinggung. Dadi mulane lunga nak kowe nak kan sesuatu jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab ini dulu napa? Alif lam ra terus terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi apa wong muslim. Akhire Allah dawuh sing dikitane tiba niku wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat labadi adkhuluhumul jannata bi Tidak bisa. Orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa. Tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman ditambahkan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neraka. Nanti aja geman neraka bareng wong saleh nanti lama gitu. Lama gitu. Ya Allah, monggo dhewe ora kok. Nanti ulama dikata, anak kalau tengahnya ya swargane itu. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubalek yang mlebu neraka itu. Fatan dariku aktabu. Jadi ususnya itu muncrat muter. Kata dulu kaki mari roka, muter yang neraka. Muter yang neraka terus ususnya mudal-mudal. Terus ikut tontonan yang awam-awam. Bukankah Anda seorang mubalek? Bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus ternyata Anda sama. Ketika dinyak itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati, terus dihentikan. Karena pun rokok sing alim, nah nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang sing tak dikiki ilmuku, podo beti rasa dikiki. Jadi, mana provokasi penting, ini kalau nggak ada yang provokasi nanti, mana niku dewe yang orang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman dengan ketikane Maulidu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqus sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam bersatu niku sulusi ya quluna jannah bi ghairi hisab wa sulusi yaquna bi dunubihim wa khoto ya itu sebagian mereka tuan pangeran maknane monggo salah kam tali jibal koyo gunung-gunung. Gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat. Ketika malaikat mantur, malaikatnya rodok provokasi. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum atrofu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal dunubi ka'amsalil jibal. Ini dosanya banyak sama dengan gunung. Khaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saya qulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kama kadzdzaba adkhuluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing saleh-saleh waris bentuk tak terang. Soalnya bayang wong saleh iki ya. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kalau tantang kita ketemu pangeran. Ada ini kelas marif tasawuf ngono firoki. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi enggak sholat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora sholat, ya ora zakat, tapi masih muslim. Masih zakat. Kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan. Generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu sholat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat. Dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya. Meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat. Kedua, ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh terus sholat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane. Sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham.
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Mandorate lho ya, mesti ono gunane ngono sing kok senengane kok seneng LR. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bicara Nabi, Nabi sempat tanya, wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak saya Khawarij gendenge Khawarij ngoten niku. Lewung Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina kalau saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang iku teknik matematikane piye? Wong ana poin kok dilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya ojo kok. Nah, Farid kan enggak urusan dosa gede. Wis ora ikhlas, wis keluar dari napa? Carane keluar iku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetap dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Farid darane yang wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Yo ngeri. Lewung dosa kok ngalahno kalimat. Ayo aneh. Ya aneh dong, Khawarij misalnya teman debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglapatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglapatno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Jadi kira-kira jawab carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saiki nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulan. Yang Farid ngono. Ala umat kanjeng Nabi bilang apa? Wah, jadi Nabi zaman juga ngendikan satu khalqi wal khaliqah. Men ala umat kuwi wong apa? Wah, salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia ngapa merusak umat. Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing materi Sidina Ali yang khusyuk. Wong nek salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darahnya. Orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan dalam bentuk Sidina. Cuma yang sukses Sidina. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin. Kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di tadi generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Kemudian saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu Pak Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Chechnya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, itu roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu sang dalam itu cahayu rasakan cekak. Ya roh nak ngene lanang wedok kumpul. Oh ya haram kaya Islam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh itu zina. Berarti adalah wong wedok katokan cekak lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena betiru kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh ketiga. Waktu ini masih bisa roh. Tapi Islam, waktu Uni Soviet runtuh, Chechnya terus sebagai negara Islam. Jadi ini bayang, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis. Ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Mulane kok delok paham sih kalau maksud. Tetap ono gunane. Sekedar Islam itu ono.
pengiran ya. Mulane ketikane tafsir sawi iku zalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin syirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi. Itu ya muttaqin, tapi kelasnya muttaqin syirka. Dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada mutakin papan paling atas, ya takut dosa besar dan takut dosa kecil. Bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut berhenti, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Soalnya kemudian bocah orang ganteng astagfirullah, yo gawe ini pengiran. Misalnya roh, kita kritik astagfirullah gawe ini. Padahal pertama tak pengennya. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan sini sudah jinoto, tapi nak dulu nih mall jadi lembek, proses kelas apa, arab lah, itu kelas nanti lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Jadi mesti jino tapi nak arab dulu dangdutan gak lego. Lah itu, wah itu mayoritas itu untuk urusan malaikat. Tapi ya enak, orang mutakin sih, orang Islam, mulai itu sampai mulai berdelok dangdutan enak, wah. Kalau bojone sampai dia anak dia kayak ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono ne tetep. Lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai itu. Jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya kok yo ora tau kok kaya ngono. Lah iku nek ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah, khawarij mboten. Alasan yang khawarij niku mulai dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso mok nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil kuliah ibadi alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran pengendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran tanya nyepuro urusan pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba. 90.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lha sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi. Liyane iku ana kemungkinan di sepuro Allah nyifati zate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian ini enggak bisa, ini enggak bisa? Memangnya yang Tuhan kamu. Paham? Akhirnya 20 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-paham terlalu khusyuk, ya kowe wis sampai sini. Ya wis sampai nyolong. Tapi kalau saudara ini wong nyolong mereka disebut pengiran itu menggurui itu kan. Semoga Nabi sing wong soleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur. Soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat lawas kan nek kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya, jadi yauma yanfa'u malu wala banun iku illa man atawaha napa dikon. Di kalau warai ya carane mikir matematika, terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder terus napa cincin. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman, karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausé era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ini sepanjang aja wonten Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi enggak sahabat yang berdua ya kayak nakal-nakal. Ya ada sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah itu terus tobatnya dibuti. Wis lucu sahabat itu lucu. Sahabat ra kaya kowe, ra maksiat menengae mboten lapor kan Nabi. Sing tahu zina kan ma'is lapor Nabi, gitu.
Sing tahu orang ati zina ya lapor Nabi. Macam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing bodho, sing ora macam-macam. Kemudian si Kabul Akbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A. Ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Kabul Akbar, semua farraqahum summa jamaah. Kula balen malih. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok. Tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lalu yang disebut summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi ono zalim, ono muqtasid, ono sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik yo wedi dosa gede, yo wedi dosa. Lah niki kuno andarane sing penting mati nggawa iman. Ora ono ki kuno kenyaman, sing penting mati nggawa iman lan nggawa amal saleh dan sebagainya. Saraku yo ora. Mulai iki kuno sing penting mati betul. Ngomong kiai kuno khawarij tak ngene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan keselan munidan. Perkarane kecangkeman kajian apa? Syarat kajian apa? Di kalau suwon sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Innahu la ya'asu min rahmatillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmat Allah namung kaum sing nopo? Jadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lha itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asane sama rahmat Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmat Allah. Padahal putus asa di dosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhabku kemarin kan paradok, kan kacau. Kalau balik malih, wong sing tau dosa gede itu putus asa haram to ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali enggak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah enggak? Iya kata mereka. Anshuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu fujura. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Pertanyaan wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Wong Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon. Malah iwak. Nang iwak tuh kalau Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kalau baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nek hukume kafir halal nopo? Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek umat ku wong nopo? Nah, kula duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi dari guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat nang khusus. Nak poso ya luwih seneng itikaf timbang kula jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae manusia. Khawarij itu.
Jari Imam Nawawi lagi logika gitu. Jadi nak wong kafir wong Khawarij itu nak cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika apa negara wong kafir. Kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang mbek umat Islam darani kita wong Islam, perang mbek wong Islam. Tapi wong Khawarij ora. Kowe Islam bersolat ke perang mbek wong kafir jadi. Lumayan sih. Lah yo wong kafir nak perang mbek negara Islam aja repot takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong Khawarij takoki, Pak Khawarij ke perang mbek sapa? Yo kafir. Lumayan sih. Lah ya artinya Amerika waktu mati, itu mati demi Islam kan. Nang Khawarij orang kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang Khawarij kira-kira perang lawan wong kafir kok darani kuwe-kuwe iki. Nah, ini istilah wong kafir cek padha istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir iku yo. Ana kata wong kafir itu hidayah. Ono lumayan. Waris berat. Nah, itu sing sahabat sing nyontoni perang wong Khawarij di sini Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang dia dianggap Khawarij. Teng Lahruwan itu ini ngeri itu perang sama Sayyidina Ali. Waktu Siffin Lahruwan ngeri. Jadi ini pengetahuan gue jenengan. Mulane Islam itu sing biasa, sholat, sing beto kopiah sing ora usah sing biasa, sing umum-umum ae. Aku coba belajar kadang-kadang, yo terus koyo berdoain itu biasa. Kita ae dibang ambek angop wis ora sholat. Nggih Nabi ku gampang, ana sahabat ape ngopi napa badhe makan ono, kok kesusu jamaah aja tung mangan sik. Jadi idauji al-asya wa hadratil isya faqad timil asya. Nak makanan malam disediakan kok ana azan isya ya mangan. Misalnya ke sholat zuhur, ke kopi ya, kok ngantuk angor. Tapi nak ngopi orang ngantuk, ya ngopi sih. Ngomong komat, semua pondok, sholat. Ini saya gampang, serasa angor. Gua ngopi, nyukuri nikmati pangeran. Kemudian alhamdulillah ya bil al-mizan, paham ya, ngebagi langit, lamen nopo, bumi. Nanti bang geremong. Maksa kopi aku akbar, sekese kukar kukur. Ya Allah. Bulat lah, nopo. Jadi eling-eling ya terus ora ana tiyang sing kena cinta sing dunya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi sampeyan iku pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Mergo logikane ya gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Saiki sing ngaji kula kata terus sing bapake rung salat. Kata, tapi baru kaya iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katu kancam mondok, terus akhirnya jadi soleh mondok. Lu saiki ada engkek apa jadi Khawarij, bapak ambil rumpati sholat, buyutem. Tapi baru kaya buyutem ras sholat tetap mukmin itu trene mayoritas ning kampung kan tetap Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ras sholat. Tapi kaya didarani ora salat nang ora apa yo goblok kok ternyata pola ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah digale ngeten lho sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri itu dalane rusak. Jalan rusak yang mobilku rusak kabeh jalan rusak. Ya wajar wong ngrutung, tapi aja muni darani jalan rusak ora ono gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jadi jalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja muni dalan ora gunane ora jalan-jalanan. Wong kuwi tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Podo karo dalan rusak, ora jalan-jalanan. Kacau gak mabum begitu? Kacau. Kecewa bojomu, ora bojo-bojo nantek. Soalnya gue mangkel ke sepeda motor main, gue sama sepeda malah aku. Saya lah toko busine sepuluh pasang meneh, lumayan kan. Paham jadi kayak gitu. Mana inna ma'aksawah menibadil nabi ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is. Kok arep ngawur.
Wong Khawarij itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat itu udah masuk swarga. Wong Khawarij mung umat Nabi itu mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gede. Wong Khawarij posisi no Nabi iso nyafaati. Pemisah sejati antara Nabi dan umat ya wong kok. Dari sahabat, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik itu. Itu orang wong soleh kok nganti over dosis. Kok nganti koyo ngono ku piye ra. Wis pangeran sing kesan. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kok kecewa Mbak Ali, ya kecewa Mbak Muawiyah, ya kecewa Mbak Amr bin. Ini ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Lalas sing kasil Sidina Ali. Pasti Muawiyah itu awake mriyang. Awake mriyang kan imami subuh ngongkon wong. Akhirnya dipateni imam pengganti. Amr bin As dibaca pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Ora kena era mati syahid. Mau ini kita mau cerita mau. Mengenai sebagian Nabi ngendikan yang hadis yang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awtan. Nah dijak merangi padha Islame semangat. Nah dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awtan ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Menurut nanti debat, karena santri ya mun kiai lah dene khusyuk kok. Wes khusyuk. Nanti tanggal ngene iki. Terus kalau tangklet jawab jujur. Ya aku bodoni kowe yo oleh, nang bodoni pangeran oleh lha. Aku terus raine iki Khawarij iki rai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud iku kok nyuwanyani perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalah ning cara ana wong ayu ana tawanan ya medhun. Paling kira medhun kowe. Gak terima. Ini tenanan, itu kan jelas Quran kalau mereka melayani perintah Nabi. Ya, tapi dari Quran, semua apa, mesti sepuro pengira. Wah, cara kula rasa tak sepuro. Nah, itu masalah itu jadi pengira. Saya gak terima, nganggep kula itu. Lu sak kuyon-kuyon itu ngalim di bangku. Kuyon nak ketemu pengira, nak isuan Bandung, nak beneran. Saya kira sahabat Nabi salah perkara melayani perintah Nabi. Terus dimenang wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenang wong kafir. Mergo sahabat melayani perintah Nabi, tengok-tengok di atas apa? Saiki sak keliru-kelirune sahabat ada wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal. Wong melayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupane-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Luwih salah wong kafir. Lah iya kok nyala wong kafir ae kok nyala sahabat iso. Iku jenenge utak Khawarij sampeyan. Lha saiki sampeyan nak bedheki wong sahabat sing melayu mek wong kafir salah ndi? Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian senengane cerita sing melayu mau. Tak kula ora pasti cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran menyatakan sahabat itu di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamat tazallahum syaitan bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwa nawa. Wis pangeran jelas sepuro. Kok tak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Belas. Soal sahabat itu diparingi salah, itu mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosa nang Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salahnya di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu guling-gilingan, nak perang wani itu ora krana mesti menang, tapi krana golek mati syahid. Mergo ngomong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra lah mati syahid. Jadi pancen kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa?
Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi jadi kiai mesti muripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham mesti mulane ora arep-arep selesai iso sifat apa melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contohne liya. Iki paling kalau aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir. Fa wallahu ma asna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzabati adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nah, sampean kare itu muga-muga nang pun rokok jejer yang kafir. Narangnya kuwe kon ngenyek. Ora malah jagoan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah wong lho. Dalane to wah malah repot. Jadi kudu ganti apa? Iya. Insyaallah ya. Insyaallah ya tak jamin. Kudu ya. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula niki tak baru ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman iku nate donga ngeten ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin satu-satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dekne priyatine dekne jenengan pangeran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini ora ana nabi kecuali ditetir min dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti zuriyahnya Ibrahim. Kode ini uang paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus ning. Ilmu kula ngantos barokahnya itu niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku pengen umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula boten kepikiran dihormati napa boten wong seneng napa boten. Kalau kepengen bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Jadi kemana? Berbagi. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Dan orang-orang Cina suwis macam-macam poso, tetap alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Nah itu malah paringi goblok. Orang ngene iku mentale para nabi para nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Wani Ibnu Abbas itu seneng nak ono udan. Padahal ini ra di sawah. Ini jarak satu sawah. Berat sawah udan nak seneng perkara. Nek wonten kekeringan panjang nih. Kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa. Urung mau ora di sawah kok istisqa. Mudah gak sedikit kok yo ora aku seneng ae pangeran nawari udan. Ngomong mati nabi sing atur lek yo akeh. Enak wae bapak di sawah jolo kok udan. Nangani bakul es sesuan aku tahu bakul es aku tahu dan aku tak istisqa. Tanten ini bakul es. Piye, Pak? Lumayan kusuk-kusuk panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong wis itu. Sing seneng panas ya akeh. Lah terus iki sih sana jadwale pengen anak rasa intervensi ya mending rasa intervensi. Di wong ora oleh egois iki lho. Oh, dipek menangi dhewe. Paham ya, terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nak mesti mati. Lepas badhe kabudut nggih ngoten, Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Are duwe turunan ae faktore ben sing jaga. Dadi kowe kali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Niku mboten rantai iki jangka kecil, mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula caplok isi tok, kula caplok iki kula pas samale. Dia dibilangi anak kula, tapi rantai. Ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Beduan.
Kan bisa dihitung kan. Orang biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan tora sholat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000, kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul, karena kafir di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia rasa dipikir, terus lagi dikasir. Senengannya kafir nomor, kafir dia, oh rasa dipikir. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rapi mengenai mata rantai diputus. Mana riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dhewe ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Sekarang ini ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal iku isin. Akhire kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafal anak saya juga gak isin bapak ora hafal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku bagian kulo sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Lah wah yo repot wong tenang-tenang yang tergini. Paham lho. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang kan karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim, enggak tenang dia. Nah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana gadzalika yafalu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam? Bapakku ya Islam. Kenapa? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Jadi bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini kok khawatir hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Ulama-ulama itu keras nak komentari khawatir. Menurut yang alim itu happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik. Mungkin nggak Nabi ke seneng guyon, seneng banget nanti guyon. Masyhur sing ini ceritane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono nggo barang ngoten niku Nabi dijadar bareng. Nyangka Nabi hadiah. Terus iku Nabi bayar, Nabi jenengan ikut bayar ge, jenengan yang bayar. Man nyangka ku hadiah, mboten nang melarat hadiah wong sugih. Nabi mau bisa. Lah itu Nabi nate guyu setahun. Ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yukhiku Rasulillah haulan sampai iso guyu setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya. Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Di kamar Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu dia Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Sahabat Abu Bakar teng kamar mandi. Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar, gak oleh dari Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar ora melok dulu. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, satu suntok. Oh iya tak tuku nih, tapi budakku pinter ngomong, kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka, kau serau tahu urusi omongan. Dia transaksi deal Ruhin, warani ngomongnya cancang digeret. Barang mangkal begini Abu Bakar tak kok, di Ruhin, dengar tak? Digoleki jebule ana omah gele iki untuk apa? Tadi ada jualan dia. Sangone dol ampun. Padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalan iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berber. Angger ketemu emang eling cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Nah, Nuaiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nuaiman malah digawa ning tengah nopo? Bareng yo.
Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng Nuaiman tiap hari sing Abduril, sing Utsman Abduril. Dori wong tahu kan sumpah. Demi pangeran aku wis ketemu Nuaiman tak tutup. Ben Nuaiman malah diganteng. Ya ben ketemu Nuaiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat iki lho jenenge kok ditung tok. Jadi sebodori wong gitu. Enggak artinya sampean ngerti. Jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat iki guyon kuwi biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhi ya kafir faqad ba'ati ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mana sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali wong sak urip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun ke kancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin lah suatu saat ini salat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, ya saiki ra salat, ben salat kan iso. Sing saiki salat ben ra salat ya iso padha mungkin wong dunya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gusti ku zina bolak-balik, iso wae kowe saiki ra zina ben zina, iku tobat. Sing rasa apa? Wong ora dadi pangeran kok geger. Wae wong sing waras, mulan sing wedi pangeran ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Nek sing nyolong sing dina sok ben akhir hayat. Enggak sing roh. Sok wong masal depan kok sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger nang bumi. Nek saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik Gustul Khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat jadi khalifah, jadi gubernur teng Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran wong ora ibu swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel nege guyonan. In dakhaltun nar fa ana la'im, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran ya, nek aku mlebu swarga tak undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana la'im, aku orang terhina. Mane kula teng dunya ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku sak mana Farisi, tak jamin men. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya bar di sana bang ning syukuran ning dosa. Tak udah. Tapi masalahnya sampai tak udah kok ora ono lagi. Jadi ojo sampe masa udang ora ono. Tapi mau ora ono ya tak juga kelasnya beda saja. Ora sampai taruhane swarga ben apa? Jadi kalau tinggal jadi tanding jangan disimpan Salman Al Farisi ini gelem syukuran dan syukur. Karena itu juga bukan burung. Ngomong jelas warga deh kok nopo, kok nopo. Tapi sing saya tak syukuran kita ada. Kalau nanti gawe kita tetap syukuran tapi kita ada. Salah tak pulau yang dari kita juta, nak taruh ini orang juta, nasi suka gitu. Mending macam ngel uang, cari teman-teman juga, cari teman-teman. Paham gitu terus kalau suwon jangan lupa yakin nak dungo teng mayat itu sampai. Soal kita menentang keisiahnya itu monggo lah karena mulai dulu keisiahnya orang itu nopo beda. Nah, aku nganggep hitung dino yang terbaik, mau penyalahan sahabat. Sahabat itu atau ngitung dinani bapak. Selama ini adalah Wahabi kan kalau ngitung dinani mayat itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashabu Rasulillah. Nyatane sahabat atau ngitung dinani apa? Bapak. Imam Syafi'i ora ana sejarah ngitung dinani. Nah, gue repot, mulane kamu yakin saja kalau doa ke mayat itu sampai. Soal kita kesia itu terserah masing-masing. Ono sing model ngitung dinani iku ya ono sing menentang wis macam-macam. Ya variasi. Lah soal tentang itu biasa ora usah ngono lha jajal ke tuku pitik. Ning pasar ya, sing sepele pitik. Kok 150 dibeli gak bang, kok yo ono sing ngalahno. Di 150 kok dibawa untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele yo ono sing
Paham ya? Nah jenenge nentang wis tradisine menungso wala yazaluna mukhtalifina ila marratu. Asal dicek menungso nu ketemu apa-apa. Jajal misale Mustafa Jenggot kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak janggal. Piye bas wong malah dolanan. Wah malah nek teman saku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ya urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham biasa. Pancen wong digawe ku beda. Nggih wong digawe niku wong ku digawe beda. Selerane yo beda. Oke ya kira-kira nopo dadi madzhab dadi khas ini identitas itu. Nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak ngono Abu Hanifah Muhammadiyah. Abu Hanifah mboten nate kunut. Ahmad bin Hanbal mboten nate kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Terus kunut Imam Syafi'i itu. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang. Nate. Abu Hanifah mboten nate. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang salat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan salat istisqa enggak benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa. Tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa. Sing malih serban macam-macam terus sing nopo? Nggowo kewan gitu. Mendak selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa kiai ini raga selendang betone peci-pecine sing diwalik ya. Ketakoki balik kan sing raga itu kok. Mandi to orang peci bak. Ya ini betul pun. Ngapunten kula lali mboten betul serban iki pecingon mboten apa-apa nggih. Jare kancaku ora ngajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune Gus Mali. Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah ra sido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Ketika di depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Rasid. Nah, waktu ulama dengan gejala istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tak pikir iwak lele donga kabeh kan lebih butuh air kan pikir. Tapi kalau nggih nanti terlatihkan nanti makmum ya kalau nggih. Cuma kalau niku ora terlalu semangat tuh gara-gara ning ngeten. Kulo niku ora ulama. Kulo niku roh kelakuane masyarakat. Nak mandi terus mangga kecil itu dongane ngopo ora tak senengi niku lho. Jadi kulo niku asline ora perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat niku angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Bareng mandi saiki dari musim hujan. Daripada gelo wis ra usah wis. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai pikir lho, akhirnya berjenengan sama kok. Untung mau gue nangis. Sebelum orang udan tenan. Daerah Pulau Udan baru istisqa 3 bulan. Terus ulangnya Desember, jarang Jawa gede nih sumber. Baru orang dikaitno mbek istisqa. Mereka diomongin Desember jadi gede nih apa? Baru. Tadi mulai kata sing mutung buat istisqa. Bagus acara kula gitu. Ana cara ngiling-ngilingan, nggih ngiling-ngilingan nak wong buta donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidatone ngono aku sama ngomong ngene. Nggih niki donga di udan. Nak ra mandi nggih biasa mawon kok sampean di sugih ora sampeyan. Biasa tuh ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ono semangat dari kok. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ora tenanan. Terlalu ngomong. Ya wae hubungan mbek pangeran nak kira-kira masalah niku ora usah sesuai. Ya cara kula nggih ngoten niku lho. Nabi sauri-uripe nggih sak-sak istisqa pindah semua tahu pisan wiling-wilan tapi nanti ngelam. Ojo tiap musim bareng panjang istisqa. Istisqa. Yo repot. Mungkin antros sunah rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suake udan ora kok napa menter pakaian ngoten. Ayo hentikan hujan. Salat meneh.
Jebule ra mandi, malah udan terus repot. Ya biasa mawon, cara kula wen ana sunan nabi iku pisan video lakoni iku ini. Tapi wala tak tadu. Dewe Allah kowe apa wae iku napa wala tak tadu. Aja ngluwahi napa? Batas. Wis strategis kok niku tren. Apa? Ya biasa mawon nate pisan kali tapi wis dadi tradisi. Ngendikane Syekh Qadir Jilani, ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus teng kitab dunia itu satu waktu cerita Abdul bin Mas'ud senengane nyuwi ping omah. Anggere ana wong kok duka bedino ditutup. Duka itu tak ulang pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duka arang-arang kok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku yo. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duka itu nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duka terus kok fakir. Sing duka ya protes. Bojone diam-diam yo protes. Jadi bojo itu terus kok melarang. Korbannya kan institusi yang bernama Tuhan. Cina orang tahu Tuhan. Oke, itu janggal. Ada Tuhan kok. Wah, ada siap Tuhan kok. Itu yo hikmah ulama kan. Mana karena ibadah itu sampai jadi media tertentu. Mana ulama ndak kok ibu kayu apa? Ibu kayu ya sholat. Sholat apa? Ya sujud. Jadi mari disembah ya kabare ngono. Muni ngono wae ora usah anggap duka itu satu media sing mujarab. Suke, engko sing terbukti duka kata ra suke ada. Suke dikelak suke ati lho bojomu suke duwe kok. Bocah suke apa? Ati. Ana ulama rata-rata iki biasa mawon. Iya biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-iling. Wa sifat lan den sediakno kal jannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parek napa swarga lil muttaqina kese program. Payarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha ing jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Udhirat tegese den ketokno pun neraka jahim lil ghawil kedhe wong sing niki gawin maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil ghawil ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti gawin, piye cek mukmin. Yes, wae mau kafirin. Ya jelas ya lil ghawin napa maknane lacut wong mukmin mlebu. Imam Suyuti maknane lil ghawin ayil kafirin. Dadi niki nunjukno paling berat wis kafir. Ya wae eling-eling wae fatwa ku. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus jaga mata rantai generasi setelahnya tetap nopo Islam. Jadi kayak kudu nyadari ngoten. Pun nang ngandelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang nek disiksa ora salat ku ana totalane iki. Ya ana napa? Totalane iki. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak buduna min dunillah. Iki ketok nak teori kula bener. Gowin niku makna luwate kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku mlebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gowin iki diomongi Allah didhawuhi aina ma kuntum tak buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam patek lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah aina ma kuntum tak buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Bukan mungkin kan karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki kita alime ulama. Coba wong Khawarij mau wong niku wong lacut secara lugat. Wong iku wong lacut. Dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut. Kuwi mergo wong iki diomongi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saiki sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah Allah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha iku klirune arang-arang niku apa perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar, apa aina ma kuntum. Aina man di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sang liyane Allah. Wirihi tekse liyane Allah minal asnam sang pira-pira berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala boten? Boten. Jika ngarah diwalah-walahno aina ma kuntum tak buduna napa min dunillah. Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil azabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sang sira kabeh awayan tasiruna ta njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bidafihi kelawan nolak azab an anfusihim
Saiki awak dhewe nek asnam la ora bakal iso. Fasuki bu mongko den ceblokno sapa kufar kulku tegese den cuminbakno sapa kufar. Siang dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal ghawuna lan pira-pira wong kafir. Wa jinudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iki dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis. Waman nan wong atau atang nurut sokman iblis minal jinni sange manusa, sanging jin wal insi lan manusa. Asmauna kabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo lho wong sing lanjut-lanjut kabeh. Wa hum kale te wong lanjut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran. Pabudin sertane disembah. Sapa demi Allah insine kelakuan kafatan nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tibang innahu. Kuna ana sapa kita lagi dolalne dene dalam kesesatan mubinin lan jelas bayinin. Niki ketok nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong isnu sawikum bi rabbil alamin. Karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Isnu sawikum ai khaitun sawikum sekirane madakno kita kumen sira kabeh rabbil alamin lan pangerane salam kabeh. Fil ibadah ing dalam ibadah. Lan kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampean tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampean tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka nggih ben muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Itu bahaya. Nah, sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Lan oleh meneng dhuwit barang kuwi aja tenanan biasa. Seneng dhuwit normal jen manusa, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi yang normal aja anggap wah narono dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri narono oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawane ora ana dhuwit 3 dina aja urip nek ana oksigen 5 menit sudah napa mati. Misale ana oksigen tapi ora ana bumi, kaya ceblok. Gak jelas. Jadi saya mikir, tapi ana bumi ora ana sing gawe. Bumi diatur. Saya terlatih Allahu Akbar. Dilatih sithik-sithik. Wis dilatih. Pokoke penting kita ora sampai sampean muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti napa? Tuhan. Ampun sampai kena uji dalam dalim. Mengenai kita sering mengenai Allahu Akbar, Allah. Nah, ketika ada Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Wong mukmin sing lafaz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai bumi. Karena bisa mensirnakan semua unsur syirik. Ya, mensirnakan semua unsur napa? Mane sering kadang-kadang. Wis wae pas ngopi, pas asik Allahu Akbar. Aja peksa. Mbok peso to senengane tak maca ping 1000 lah macane mbek angop mbek kukur-kukur seramu itu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza zikra wa wajilat qulubuhum dadi pas hadir iki iso wedi tenan pengen iso pas keren pas aja yang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin kuwi nek dijajahi kiai ini bersubuh maca ngene maca mbek angop mbek kukur-kukur pokoke jumlahe padha sementing jumlahe apa mboten cocok kula ngene. Ibnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatil ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane bisa sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Isa dino tekse pira-pira setan. Nggih, ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita. Alladzina rupane wong akeh itadena kang anut kita bimkan awalina. Famalana min syafi'in. Nah iki klirune Wahabi. Yang Wahabi nganggep ora ana syafaat itu daline famalana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne mati napa Pamalan namung Quran iku dhewe kita misafin atau ngomong sing nyafaat. Tapi nek tiyang mukmin, tapi nek tiyang Wahabi sing alim nggih yakin mboten syafaat. Iki tiyang Wahabi sing alim-alim nggih nyarai hati. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi
Tapi duka nak pecahan-pecahan itu tengok. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nak sing alim ya yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini gue sing ngangger sing melip-melip ini ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu nopo sithik. Nah sing sinare akeh. Ana kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Jadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut itu mriki. Jadi cepat tak nopo sikut. Misalnya wudu sirah nggih. Ngeten nak wudu sirah. Masuk rosi niku. Jadi nopo jempolan teng nopo kuping terus ngeten lho nggih. Napa iki penunjuk teng menunjuk terus ngeten ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nama Syafi'i kan rambut kita cukup didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wong saku birusikum masuk siram. Ya sirah pun enggak, sendasu kepala. Nang niku jenenge jawil, paham ya. Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup. Tapi ora dianggap ideal, mau cukup toh. Tapi ngendikane Nabi efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni, mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak diteni anggere raine murup, tangane murup yaiku umatku. Mulane ketika Nabi inna ummati yusawna yaumal qiyamati hurran muhajjali min atharil wudu. Famani tato ayutila guru tahu kal yafal. Mulane ketika ulama kena wudu misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentih. Moe kon susuk kabeh, misalnya masuk roti nggih susuk sirah. Bahkan ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Moe kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali. Nah itu berlebihan. Lah nek misalnya bantah lah nak suruh terus kan tambah sempurna. Lah itu berlebihan kategorine berlebihan. Jadi paham ya terus itu nanti disafaati Nabi. Jadi engko Nabi ini yang disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Jadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin iku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar gurine napa? Bersinar. Nak wudu sing sempurna jual jawel tok. Nah contoh cukup dalam mazhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham? Dan enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Aku mau rasa buat takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong. Wah iku nak dibaso kabeh. Kan tambah jos, kurang rambute akeh. Yo ora agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasanya to cara fikih. Rambut sesah dibasuh itu yang mati dalam hadirok, yang dalam kisaran kepala. Terus kula niku kan batu gudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nak rambut terlalu gondrong, terus estok sikut, terus rambutnya basuh sing ujung iku. Niku rasa perkarane sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah basuh sirahmu. Iku jenenge ra sirah ta ujung rambut. Dadi cara ana wong jenggung iku jenenge jenggung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Pamil jadi anak wudu sing sempurna jadi jangan ngelok Kanjeng Nabi lho dadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok. Ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nanti ngitung sehingga teng ora-ora masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam. Kita 3 jam. Itu selesai hisab. Fi qadri rukin nisfin nahar. Nggak gampang, kalau cepat putih. Bandingannya ngata lagi Pak, orang cepat.
Yaumatab yadujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wong rai peteng delalah itu trene melayu ngiri. Angger rai padang delalah trene melayu. Nah. Terus faduri babenahum bisuri lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas ruwet ngono iki. Bisuri itu pembatas. Terus maka ana pembatas itu iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning sirah ro niku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhirnya katut rene kan. Lah mulane kok aja kelip-kelip, maksud tak warai iku mulane kok aja kelip-kelip rawan kegaruk sing. Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut ya oraqul mujrimuna bisi warun fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam ya sami, sima rum fi wujuhim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane sima rum fi wujuhim min athari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho ana nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ono kaitane be maknane simahum diuji menaten. Maknane simahum mau lho yauma taral mukminina wal mukminati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman. Jadi kok ngarep bersinar kok buri bersinar. Mulane ketika Nabi umat al-niqaqi nuron wa yamini nuron wa simali nuron sampai terakhir Nabi ngendikan was ali. Ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di samping kiri kanan, semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir sawak murup kabeh niku Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murup sempurna, tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone gurine kuping. Wah, ya berat itu kegaro iku. Wah, iku kegaro. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babinahum bisuril lahu babus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min kibalil azab. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet, lha iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa raden. Lah kok sing kecepet-kecepet ning pager wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Seperti yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qilarji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga disepuro pangeran, tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing iku neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Lan iku di bengok-bengok, duruna. Gua aku ngenteni kuwe, wong kuwe kancaku ning donya. Nak tas bisminurikum ben aku untuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilarji'u wara'akum faltamisu. Terus di wow. Terus cepat malaikat ngisapmu karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Nah, selalu ning donya sing ngala malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet iku. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemunya Nabi suwi karena tadi Nabi kan takok malaikat, sing di nur. Juga kan Nabi kula golek izin kan kesuwen perkarane ndak ketok. Tapi nak sing sinare jelas Nabi ningali wong istilah pangeran yauma taral mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aydihim. Wabi aiman masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padam ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, ini kok sungguh.
nempuh pojok kono Nabi pirsa. Kok sumple. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari dia kelip-kelip napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Ane nak wudu luwai ya terus sirah niku ngeten. Minimal go wudu fardhu lah. Nah, misalnya salat qobliyah berarti apa tenang minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok apa? Kofani napa namanya? Sitok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kulo jarang wudu sempurna kecuali pas salat fardhu. Nah, salat fardhu kulo wudu sempurna. Riyen Rasulullah nggih ngoten. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu dia butuh biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu itu butuhnya apa spesial. Sampai tahlil lihat macam-macam. Susuk lah pokoknya. Apa? Susuk. Misalnya ini mirfakan dengan adut dia. Nak kabeh ngantos nisfus sak. Bisa terus. Pokoknya disusui lah. Di luar ini. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sing malaikat wan nabi nang mukmin. Iki jelas ke Imam Suyuti. Wong kafir sebenarnya ngeluh itu mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jeng ben ana syafaat ini iku syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Jadi tiang-tiang mukmin sing alim, sing saleh iki saged nyafaat. Wala tasikin hal. Nek teng riwayat wong hafal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nek nakal kula padha mbek wong sitok isih nyafaati awakku. Nek nakal banget padha mbek wong loro isih susuk. Isih susuk piro? 6. Anak aku padha ge wong 3 jek susuk 5. Dadi penak anak wis ora nakal yo kena nyafaati sik bonus. Wala sadikin lan ora kanca hamimen kang kena jinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sotik apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mok. Falo annalana mbok yo iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali lan dunya maring dunya. Panaku namung kono kita minal mukminin saking wong-wong sing mukmin. Lan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Jane sampean dhuwit ra duwe mergo wong ngamuk ipe gedeng tangga gedeng kabeh. Kuwi mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafazkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Makanya kowe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia. Ya, entah beberapa menit hanya untuk melafazkan la ilaha illallah. Kalau annalana karotan fanakuna minal mu'minin. Saiki wong sing lafaz la ilaha illallah dianggap bidah. Ya sumber ora. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mak ape nglafazno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepingine wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek apa? Ane sesuk ben mara kuburan. Bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Terus paham ya? Saling diutang, itu kesempatan nyaur, wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat, wong ijek apa? Urip. Tapi masalahnya di kesempatan dosa meneh, mergo ijek urip. Lah iku perkara. Perkarane ya iku. Tapi piye nikmat terbesar iku kuwe saiki faktane jeneng dunya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap kalau annalana karotan fanaku nanawa minal wong kafir berharap supaya balik rakaatan lekse balik tak dunia maring dunia fanaku namun orang kita menang mukminnya yang berapa mukmin au te au guna ing kene kita mani korona angan-angan watakuna lan putai lafat fanaku na jawab dari jawab tamani lawan lau te lau guna ing dalam kene iku tamani lau te lau nang dalem kene kuwi taman liwat nakuna de jawab dadi jawab taman inna fi dzalika ta'lamu kita kono-kono kabeh masyhuri sebarang sing disebut mungkin sofi belum sing disane film makomi la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa akbaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh wa inna rabbaka lan sak temen ngiran sira lagu iki nek rabbaka ala sirahim udah sing menangan arahim terakhir lah lan iki tetep komo terus kalau minjang mau dikurgen kalau gak ada acara keluarga kita buatin korona tahun baru, buatin korona Natal. Oh, bagus libur wah ngaji ini libur Natalan wah repot. Jadi kasus. Subhanallah bihamdihi adada qadrihi wa ridwanihi. Wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.